wa ila arwaqi ahli al-kubur al-marhum Mbah Seger sayyidul lahumul fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim apa ya hatium Salam. Salam. Sini aja deh Intan, Mas Bayu ya. Dan Mas Bajo lu peka Mas Bajo. Enggak gelem. Malu Mas ini kok. Tidak tolong. Kakak elik diamis, Mbak. Yes. Apa? Apa? Iya nyepak sadal dewe guys. Iya. Kemelok main ini. Iya. Iya. Iso apa? Ah. Mana apa? Iya. Bon, Pak. Bon. Bon. Matur nuwun
Adriani pun cerek waro. Ingkang sami dipun suwi sanget panjenenganipun selamat mulijan. Nggih. Dinten menika kawula sakar. Nggih. Nomor 3 almarhumah Mbah Paijah sekalian Mbah Jamin. Ingkang salajengipun ndongaken dhateng almarhum ahli kubur Nyayu utawi Mbah Tami sekalian Mbah Yono. Lan sedherek-sedherekipun kulo kang sampun kunjung dhateng jaman kelangan. Panyuwunipun para leluhur kang sampun kunjung jaman kelangan kala wau. Dikanto pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun tampi sedaya amal kesenanipun. Amin. Lan dipun paringi pangapunten sedaya kalepanganipun. Mugi saged kagunganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha saged kasaraken bumi aji kesiraman kula suci. Bikatu nikmat wonten ing alam badan perlu pun para wau dipun ridani Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi sedaya jamaah sekalian bikatu rahmat hidayah saha keselamatan awal hingga selajeng akhiripun. Amin amin ya rabbal alamin. Ila hadratina min tuha sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ila arwahi ahli al-qubur almarhum Mbah Seger sayyidul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suma ila arwagi almarhumah Mbah Karmini sayyidul fatihah. Suma ila arwagi para leluhur-leluhur para sesepuh pinisepuh ingkang hatipun ketuntungan urutan saking jalan urutan saking putri sayyidul fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan wafil ma'u wa yukafiru masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalalika wajika wa adim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alaih sayyidina Muhammad. Allahumma adfa'na al-bala'a wal-waba'a wal-farsha'a wal-mukar wa suyufa'a mutalifata wa sataita wa mihan ma dhuhara minha wa ma batana min baladina hadha fasuh wa min buldan muslimina ma inna wa la kulisi wa din. Allahumma anjili rahmatan wa nikmatan wa maghfiratan ila ahli kubur ingkang dipun sedya dipun jujur dening jamaah sekalian ifalu mutarajjab wa dhaif lahumul hasanat wa dhikrul jannati ma afai wa ufati ma huma ya ayat wa nafsul mutmainna itu ila rabbi radiyatan mardiya wa dhkuli fi ibadi wa dhkuli jannati. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa'aslim nusulahu wa wasi madkhalahu wa naqqihu min al-khotoya kama yunaqqa as-safu al-ahyatu min at-tanat. Allahumma ighfirna fil ma'i wath-thalji wal-barad. Rabbana ighfir lana wa li'ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil-ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma طاوبل امورنا بالطاعات واجعلنا في خير الخاتمه. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا. ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. اللهم انت مقصودي ورضاك مرغوبي اهدنا محبتك معرفتك برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه.
salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin syafaatil fatihah. Pekaten berangga yang kurang mampu akan pekaten pun nanti pulang damai sekalian. Mugi-mugi sinak sanan poros dari sepam ingat dipenakuli dipun tinggalnya di Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah bila itu sebab bicaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Anu paling sabar suara. Kunjung mau pikiran. Bos, bos. Paling sabar, bos. Teko surat ora. Berapa aja sih ngantemnya antara panjang? Dia nggak mencoba aja nih, jopo siapa aja? Saya nggak tahu. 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 Saya nggak Ini rapa si Rene tali ini mah Pak Bayu nggih ora paham ora mang Kulkajati lho lek wis sitok Pak wis sitok ra ngono ngoten e Pak sak omah kok cantik set Onde Jangan
Ayam lindu. Selamat datang. Ya le. Bon. Halo nah. Yo. Le. Panggilan le. Suara teko sapa? Kalau jadi apa? Kalau nek sing mbok ngono sapa ngono sing ngono. Dadi mau mau kok. Iya, aku jam bujang gak ro kok. Aku nek masalah. Bejak sumpah bareng wae. Aku dari Mojo. Kulo lagi anak-anak anak itu semua yo kilo main HP kilo siapa sih eh apa kecil ya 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 eh wah pen Balik bareng-bareng. Mandor kayak lek damis wis pamit sik. Aku tak pamit sisan.